sembah liring ngulon kapuraba risang amur bengrat sahanan ingkang mrengkanan sihing tasih masring telahan yang kanan mamuju hengwang sing astina maha Prabu Duryudana rahaning sun Marakutara Utara den kapareng alun nangandika pagawe pranta wilahing awing nam astu Purama Sidhem aum awik nam astu silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisisian ing bisana sono sinawung langning mila pesta maksih lestantun lambahing Buddha jinandur tutur katela tulut-tulat mringkrating maradya winursita ngupama paring mingis karo Karatodaya tumiying jaman Purwa mangya tekap asananing Gopita tamburu rengging pralambang matumpa-tumpa marama panggunggung sang Murwengata sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuntuting basa dongeng kuna ngemuswasa yen linarasaya karaos mlatsari hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani nirjalma ngila kaca jarweh usrinakok ing caritala becik wis gumelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darum yang kartika wis kinurba kudrating kawasa sahari ratri angin tribawana Purwa teking tuksina gilir gumandi tempat David petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetung lantang kartu mangkar kaya isine rambun
kaya Jawa pating krebyah dadya padhange kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan sinaring Sangjang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggo ing jagat pitantuk mungup-mungup munggo ing kalingan wukir abang mrengangah lamun kaiksyaya dilat-dilata bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Araka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanam tuwa katon ijo royo-royo mangku kuning kang biru moyo-moyo pucuk ing gunung Kinemulan Kendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah tawis dangu suleng kawula tasih dene lar sangupaya buka karep Tegal Sawahe ang luhur silur tatanan pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembakan Samarwangi Sang Hyang Araka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat durung inggih kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut ija rebut kekuwung parandene datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala nuninggi kari 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinaga krana negara ing Astina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakring pewisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir Antarsasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa royo-yoyo kang kitri rowe-rowe roning klapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjangan nang rangsang langit lenggak lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para playune tinampi wadhuk pinentung bentung kinarya anggilyan sawah nyang pategalaning Narakesma mokal panguling tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah ingkang sela sedaya tinanduran kang murakabi pandyoptari Sri Anggelar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka Pratiwi pategalan rengga Palawijeng kang ngrembuyuk godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala kepantung sadya tan kunci jinawi tukulan kang paweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya iwen sansaya ngrembaka lamun yang aglaring mangunan lamun wanci harap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo pinanjing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cudi samya sayek seka kapti akar luhuring nusa bangsa duwen negari Astina wono kuwi bangi gunung anggung riksa mleh lestari runtung purun rah merah sadya dadi urek-urekaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samet ing sesanggeman seben tebih saking tindak sansaya sinansaya padha winada ananging mung masinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan dadi jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa mbabar karya kenging pinasake negari Astina ya ing Kuru Janggala nalika semana lagi manjik marang jaman kencana panjang munjung pasir pamukir Jinawi kemari pakarta tata Raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusuring manca praja olah sinta wahu ingkang asta pusaraning adil praja negari Astina menangira den ucapna dasa namaning Sang Nata dasa warane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jakapitana ya Sang Prabu Jayapitana ya Prabu Kurupadi ya Sang Gendari Suta ya Prabu Gandharya Nalendra gagah piteksa godheng wong Simbarjaja turut kasinungan kasekten luwih bebasan pinatah mendak Jinala menter sinumbak bengkung sinuduk putung lho tatan mokal menawi negari Astina datan ate katempuh ing parang muka
Aning padyaning pasewakan katingal jejel riyel rapat papat pipit prasasat atupan dengkul datan poselo laber cakathing mara sibing jawi amblutak kendurun tek umbul-umbul kiterangan danu datan kantun binayang bayang sang yaring purhapsara hapsari kampes ketingal pepak handir sagunggang samya sumewa yayah roping samudring dedaratan datan kantun biswanipun pepati negari Ngastina satring ploso jenar Anenggiri sang Rekyanapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya sang Raden Trigantalpati sinambung rawuhipun pandhita saka lima pujangga negari Ngastina anenggi sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana sinambung rawuhipun Rangkanata inggih Senapati negari Ngastina Nalendra Ngawangga sang Narpati Karna Basusena ya sang Suryatmaja ya sang Suryaputra katingal pisawanipun wonten ing wingking piyambak Kadang Nata Pangeran Pati negari Ngastina anggiri sang Raden Kartamarma arep tidhem permanem datan ana jalmaning walang alisik datan mobat datan musik sang Yapura lenggah para kawula negari Ngastina ingkang sami sebuaning madaning kedaton negari ing Ngastina datan wonten genten rantu kejawi amung sabda tama pangandika nata negari Ngastina sang Nata Prabu Duryudana datu kumangling cing pandika sang Gurupati ingkang dereng kababaring lisan Sritena ning pasewakan busana sutra kang maneka warna Nang nengkang sasongko kumanyar Mangrang ming puri manggit tanpa sireng emas-emas murut ing langit
tinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyono myang pancra sarwa rukma paranggeng manik nara narawata ana obro prabanya kang sumirat kenyaring teca lelewaran lerki laci siring tadit wimbo kekandha mrek tiuping maruta mando separan mangambar kungas lang katineng kang awan sapa nekang astina samantara tegal kuru narya ya Kresna laku sireng prasurama
Janwa Janaka Tulur Narada kapanjata kalwi lori milu karya sang bupati sang bupati Diwang Sukmana mangadili duwi ana sasmintaning sun jagat wasyaning Bathara nuwun mangke Paman Pati Arya Sengguni aja dadekake kaget penggalira Paman Pati Arya Sengguni parpane sira ingsun biji ana karsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kamula ningging wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu sawetawis kumejut kagiat tinggalih jroning penggalipun inggih bapa ing kepatihan ing jawi sanget kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngersa paduka anak Prabu Duryudana kawula tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu kawula nuk inggih kepareng kula anambi sarta saha nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Mriki Paman Pati Arya Sengguni. Katibarangken sira Paman, sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Pranata-tata aragiting negaring Astina. Murati agiatur kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kekarempin Paman Pati Arya Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata ragiting kaprajan, tartentu sedaya tan badhe nguci wani. Sedaya para kawula samya saiyeg saeka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astinapura. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat saha sata Kurawa anggenipun tansah gegladen olah kridaning ngaperang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana. Kawula nuk inggih ingkang abdi kapatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih nggih Nggih Paman Pati Arya Sengguni damel bumbung penggalih kula dene menapa inggih dados atur paduka Paman Pati Arya Sengguni boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lengajeng adika Paman Pati Arya Sengguni wonten madyaning kedaton negaring Astina sitinggil pinaturata negaring Astina ing Gajahaya Paman Pati Arya Sengguni kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi anggen kawula sowan namung dereng lan sak sampunipun kula sowan wonten ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu mriki Paman Pati Arya Sengguni kula tampi dawuh sami-sami damel bombong penggalih kula mugi tansah kaskecanung lenggajeng andika kawula nuwun inggih nggih kawula nun ngestaken ing adhawuh sampun boten kirang prayogi bisoman kula nggih anak Prabu Duryudana Prabadene bapa turuning saka lima sarawujeng andika bapa Kumbayana ingkang putra ing Astina pun Duryudana ngaturaken asung pasegan para krami tuwin pambagya harja mugi tansah kunjuk pareksa jeng andika bapa turuning saka lima Paman Kumbayana Gandang bluguduk manyar-manyar gamana gang kula kaprik kantil buntuting selikur. Kula nuwun inggih anak Prabu. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sasampunipun kawula nampi timbalan paduka wonten negaring Astina ingkang bapa ing saka lima. Bombong jroning menggalih. Dene paduka ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya harja. Sampun kula tampi karya bombong rasing balih. Mboten langkung ingkang bapa ing saka lima ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk marang sajengandika anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana Driki bapa duru kula tampih karo bombong rasing begali mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggajeng andika bapa peneban duru ing saka lima kula nak nggih sampun mboten kirang kepenak
Apa dene Kakang Prabu Karna Basisine ngawungku sarawuh panjenengan Kakang Prabu Karna Kakang Narwati Basisena sarawuh jengati kowe ingkang rayi pun Duryudana ngaturaken pasegan monokrami duwe nasung budya pangasta mugi tansah kunjung mreksa jengatika Kakang Prabu Karna Basisine ngawungku Kakang Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nun inggih Yayi Prabu sakalangkung bombong penggalipun manahipun ingkang raka ing ngawungga dinten sakmenika rasung pasegan monokrami tuwin Pambagiraharja sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih mboten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi tansah kunjuk marang kersa jengandika Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana kula tampi damel bombong penggalih mboten langkung kaskecan ingkang langkung mrayogi lenggah jengandika Kakang Prabu Karna Basisine ngawungku Kakang Prabu kamono inggih sampun boten kirang prayogi bisaman kamula Yayi Prabu apa dene sira Dimas Kartomarma padha kanthi raja sak praptamu anggon musuhan urusan panjenengan ingsun Dimas Kartomarma nurut mriki tansah pinayung kawidadan nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda sinuwun kepareng kula nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandapepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana pengayoman kuning Madyapada mrapting dalahan Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana Jaya Dimas Kartomarma sira atur bekti kelawan pun Kakang ora pangestuku wae tampan ana kamula pun diantosna jimat maripe ndayana ning kasantosan latatanen barisaning para wadyabana ingkang padha gantung sibu aja nganti kang padha saur manuk jeneng Senedya anem Bromo sartane babarake wigatring pasewakan nurut mriki purwa ingkang paduka dawaken badhe kula cangking nggo jimat maripe ndayana ning kasantosan Kaka Prabu Paman Patyari Singguni kawula wonten timbalane ngadhawuh Bawa Durna kula nek ningkih Ger Prabu Diri Kakang Prabu Karna Basisine ngawungku wonten timbalan Yayi Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina Tadawadana dene kula samangke wantun amboyong Irawut jengandika wonten pasewakan agung negari Ngastina menika ingkang beneng lawan ateting ingkang sampun kawula nuwun inggih Ger sewu-sewu kalepatan kula nyawa-nyawa jimat sesembahan kula sekawit kaget penggalipun manahipun ingkang bapa ing plasa jenar krana dinten sakmenika kedahipun boten wancinipun ambah para pasewakan teka padukan nimbali dhumateng Sang Hyang Paranayaka tuwin punggawa negari Ngastina kamangka panjenengan paduka ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun tumuli samangke gandeng kula sampun nyaket anggen kawula sowan marang resa jengandika anak Prabu Duryudana tumuli samangke kemarang kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton apan sacatur nitra kelawan ingkang bapa ingsun ing plasa jenar nggir anak Prabu kula nuwun inggih nggih anak Prabu sekawit damel kejet penggalipun manahipun ingkang bapa ingsun kalima dinten sakmenika ing atasipun wonten ing pertapan Sukalima kala pamrika kala wawenjang kula menika nembe istirahat awak kula menika nembe nedeng kirang fit teka padukan timbali dumateng ingkang bapa ingsun kalima kula nyadong dawuh Ger kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kula naknan Paman Daryo Bapak durung menapa dene Kakang Prabu Karna satempunipun kula menika namung bingung nanggepi kawontenan wonten negari Ngastina kawonten ingkang kados pundi samangke kula aturi paring dawuh ingkang cetha kula aturi ingkang tetela menapa wonten bab repot utawi wonten perkawis ingkang tumantu wonten perjeng negari Ngastina nggih kula aturi paring dawuh nggih wonten ing mriki menika kula minangka Rangkanata Kakang Prembandurna menika minangka pinisepuh kami tuwa wonten negari Ngastina tartemtu menawi wonten bot repot utawi wonten perkawis ingkang kedah dipun rembak dening sedaya nayaka praja negari Ngastina tartemtu ingkang bapa ing kepatihan sagah
sak biyantu marang ngersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Paman Arya wonten timbalan Tigang Candra mriku kula raosaken negari Ngastina kedidene ketaman Pagebluk kadidene ketaman Pelak ing Jawata kathah saking para kawulingkeng esuk lara sore mati sore lara esuk kapralaya niku kathah sanget lan sedaya ingkang sami gadhahi kapitayan samriku sampun ical anggenipun sami manembah marang panguwasaning dat Kamuru Wingdat sampun boten gadhahi pakarti ingkang leres ingkang dipun tekani seneska papan-papan manembah nanging namung papan-papan maksiat ingkang dipun tekani dening saking para kawula Ngastina kathah ingkang kenging sesakit lara utawi sapiturutipun menika kalampah wonten negari Ngastina sampun Tigang Candra menika kula rasaken kula sampun ngrawuhaken Brawana winasih 1000 Sugata kinarya nambak reganing praja wonten samangke ugi gagar wigar tanantuk karya sedaya menika namung badhe kula rembak wonten madyaning pasewakan negari ing Ngastinapura menika Paman Arya babaduna menapa Putri Kakang Prabu Karna lan sedaya kawula ingkang sami sibuk wonten sak njabaning kedhaton negari Ngastina Paman Andra ingkang puspita harum kasilireng samirana amrit sekar kadung ngas kandhanyo mawe raras retnaning driya nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana teka kaget penggalih kula teka paduka paring dawuh bilih negari Ngastina ketaman Pelak ing Jawata utawi ketaman Pagebluk kula nuwun sewu nggih malah kula rumaos luput kula rumaos nggadhahi kalepatan tumrap negari Ngastina awit Tigang Candra kawontenan rikalenggan sakmenika teka kula mboten mangertosi kawontenan negari Ngastina aduh nggih kula nyuwun pangapunten lole kaget penggalih kula anak Prabu sareng katuka dawuh bilih negari Ngastina ketaman Pagebluk kula nuwun sewu menapa jengantika mboten nimbali dumateng pisowanipun ingkang Bobeng Sukalima nyatanipun menawi Prabu Winasih 1000 Sugata kinarya nambat karing praja sampun mawantu bantu kula timbali wonten gagar wigar tanantuk karya dhateng wonten ingkang saged damel srana waluyaning praja negari Ngastina lajeng menawi samangke badhe kados pundi kawontenanipun negari Ngastina menawi kula nimbali dumateng jengantika Kang Bobo Primanduruning Sukalima syukur dimbe sampean sampean diremehke ora apa-apa kula ki wong bebas mboten napa-napa ning atase kula wong jero kok kula ora dinggo mboten masalah ingkang baken sedaya menika saged damel sarana pengarem-areming paduka anak Prabu Duryudana mboten napa-napa mboten kula lebokke teng penggalih kok nggih kula lebokke teng kulkas ben anyep kula nyuwun pangapunten awit kula mboten ngrawuhaken jengantika mboten napa-napa wong nyatanipun wonten ing sanggar utawi wonten ing pertapan kula menika kathah
kegiatan kathah kewajiban kula kedah caos piwulan dumateng sangganing para cantrik-cantrik kula para siswa sekalima. Sakmenika pendaftaran enggal tahun menika. Mekaten. Nggih. Nggih badhe sekolah utawi masuk utawi mlebet wonten ing balai pawiyatan kula aturi sowan wonten ing Sukalima. Kakang Durna ki malah sok apa ra senengane ra. Paman wonten timbalan kene. Nanging mriku sampun kantos kadohati kajuron prampa dhumateng panjenengan Paman Pati Arisguni menawa diri Bapak Durna. Mboten pun mangga. Awit kula ugi sampun pikantuk wisesaning Jawata utawi kula sampun pikantuk wangsit utawi pitedah saking pangwasaning Dat Kamurwing Dat. Nggih syukur bidhake sewu. Wontene Paduka Anak Prabu Duryudana sampun pikantuk pangsit. Wangsit. Wangsiting Jawata. Kudu pangsit senes. Sampun pikantuk wangsiting saking pangwasaning Dat Kamurwing Dat. Syukur bidhake sewu nggih. Syukur alhamdulillah. Jawata paring dawuh lan paring sabda dumateng Ingkang Putra. Bilih negari Ngastina saged waluya nirmala tembah jati tembah mulya menawi sepisan dipun tumbali pusaka Nenggala kaliyan Alugara lan ingkang kalih tinenggan Semar Badranaya mboten ketang namung sak telung kedheping peninggal mila wonten ing mriki menika kula nedya ngrembak babagan mriku kula nedya tetarosan gandeng para Jawata ingkang paring sabda kaliyan ingkang putra Duryudana tartentu menika mangke boten badhe sisip boten badhe kelentu anggen kula pados srana utawi anggen kula melampahi srana menika Paman Pati Arisguni kados pundi menawi jeng andika nampi aturipun ingkang putra ing Ngastina menapa menika leres lan kados pundi anggen Paduka tuwin kawula badhe nglampahi syarat srana menika Paman. Inggih nek kula kok nderek kemawon jalaran sepisan Kiai Nenggala lan Kiai Alugara menika pancen sekti kalintang jayaning perang menika pusaka kadewatan menika mboten bahen-bahen lunggir menika ageng dayanipun menawi dipun pendhem utawi dipun tumbalaken wonten negari Ngastina ing sakmangke tartentu saged damel srana waluyaning praja negari Ngastina awit kula nuwun sewu amit sewu Kiai Nenggala lan Alugara menika digdaya awit setunggal jawabipun menawi len jawab Kiai Nenggala menika kanggo mateni wong tartentu ugi saged mejahi dhumateng sinten ingkang badhe dipun tuju nanging menawi Kiai Nenggala lan Alugara menika dipun jawab damel srana waluyaning praja sinaosa kadidene dipun tamakaken wonten dadanipun salah satunggiling titah menawi dipun jawab supados damel waluyaning titah menika kala wau tartentu Kiai Nenggala lan Kiai Alugara saged damel srana waluyaning salah satunggiling tiyang menika kala wau angka kalih Kiai Semar Badranaya menika leres menika estu menika sae menawi Kakang Semar Badranaya lenggah wonten negari Ngastina mboten ketang namung tigang kedheping peninggal. Kula nuwun sewu. Sinaosa Kakang Badranaya menika sami mangertosi kathah ingkang priksa bilih Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka menika namung kula nuwun sewu namung derajate ngaceplik namung panakawan ngibaratipun wong loro sak udon telu sak urupan nanging menika ageng dayanipun nyatanipun negari Ngamarta tinenggan dening Kakang Semar Badranaya engga sepriki dereng nate ketaman welaing Jawata tur melih sampun kodrat lan jagat sampun mesthekaken lan sampun sami priksa bilih Kakang Semar Badranaya menika titising Sang Hyang Bathara Ismaya mila mboten mokal menawi dayanipun ageng tumrap negari Ngamarta lan para Pandhawa. Mila kula mboten tidha-tidha malih menawi jeng andika
antuk mangsit saking sangya para Jawata bilih srana malyaning praja negaring Astina dipun tumbali dening Kyai Nenggala lan dipun tenggani dening Kyai Semar Badranaya. Nek kula kok mboten sarujuk. Nek kula kok mboten sarujuk. Liripun kados pundi? Niki namung pendapat kula lho, Nger. Kula mboten sarujuk. Kula mboten sarujuk. Sepisan menawi badhe nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara marang ngersanipun anak Prabu Baladewa menika tartentu ki dipun paringaken. Ning le nempung uga kudu beda karo le ngecakne. Lha dipun kados pundi? Awit menawi samangke ngantos anak Prabu Baladewa mangertosi bilih Kyai Nenggala lan Kyai Alugara menika badhe dipun pendhem, badhe dipun damel tumbal. Apa menika resiko? Awit menawi dipun tumbalaken menika agengipun mentok-mentoke dipun pendhem. Menika mangke anak Prabu Baladewa badhe pisah kalian Kyai Nenggala lan Alugara, malah ing sak mangke damel srana ringkipun anak Prabu Duryudana utawi anak Prabu Baladewa ing Mandura. Menggih yen to Kang. Pripun? Menapa malah mboten sampean niku malah sok kepengin gawe cintrakaning anak Prabu Baladewa? Oh mboten. Panjenengan pun kleru, Anak Prabu Duryudana utawi anak Prabu Baladewa menika aduh kleru wae to iki asem. Anak Prabu Baladewa menika dayanipun namung wonten ing Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara. Menawi ngantos pisah kalian Kyai Nenggala lan Kyai Alugara tartentu prasasat pepes Bayu Kang Tapis mboten gadhahi pangarep-arep menapa-menapa melih. Wo ngoten nggih. Mila menawi daratur kula nyilih Kyai Nenggala lan Alugara menika resiko tumrap kawula Ngastina lan paduka anak Prabu Duryudana sebab nganti ngertos dinggo tumbal engko ngamuk. Oh, panus-panus cecenanan, sukutaning panus binanan. Setraya li binatang September, Oktober, November, Januari, Februari. Menika resiko tumrap negari Ngastina. Nggih. Angka kalih Srana Kalining Praja negari Ngastina kula ugi mboten sarujuk sebab Semar menika glilip tumraping para Kurawa. Menapa panjenengan anak Prabu Duryudana mboten mangertosi? Bilih panjenengan sampun wong salwangsul merambah kaping-kaping badhe kepengin damel srana ringkipun Pandhawa tumuli Pandhawa saged dipun pejahi. Emun mboten? Nggih. Lah, kula nuwun sewu, dayaning Pandhawa menika sepisan. Wonten Semar Badranaya angka kalih wonten Nata Ndarawati. Menika. Menapa panjenengan mboten emut? Panjenengan kalian kula menika sampun wong salwangsul damel karti sampeka nedya damel ringking Pandhawa. Wonten sak mangke dereng wonten ingkang hasil saged mejahi dumateng para Pandhawa malah sakniki Pandhawa saya kuncara saya anjing bawana niku nanging menapa mboten saenipun bilih Kakang Semar dipun suwuni rawuh wonten negari Ngastina dipun damel utawi supados momong sajaring para Kurawa lan kawula Ngastina menawi sampun waluya negari Ngastina kawontenanipun samangke dipun kuduraken wangsul malih wonten Karang Kadempel utawi negari Ngamarta. Lah menika ugi sae, Ning menawi niki menurut kula lho niki menurut kula. Niki pamanggih kula, iga pamrayogi kula, iga pertikel. Menapa mboten langkung sae kok sae. Menapa mboten langkung sae? Menawi Kakang Semar Badranaya menika dipun suwuni rawuh wonten negari Ngastina. Dipun kon ngemong Kurawa, kon ngemong kawula sak Ngastina. Kula sarujuk. Kula niku sarujuk. Nanging sing kula mboten sarujuki menika bar Ngastina mari saka Taman Pagebluk lah kok Semar dibalekke. Apa menika sampun ngantos kelampan. Liripun kados pundi? Lire kepiye Kakang Durna? Apike Semar dibeleh wae. Lho kok ngono? Nggih. Sirahe Semar nggih. Digawe patung ning alun-alun negara Ngastina. Disunduki, ditancepke ning tengah-tengah alun-alun negara Ngastina, digawe monumen. Daginge Semar dienggo tambul wong-wong Ngastina. Dienggo lawuh, dimasak, dienggo tedaning para Kurawa. Menika
Sarujuk menapa mboten? Awit kula nuwun sewu, menawi samangke Semar ngantos mati, Semar ngantos mboten wonten Pandhawa ringkih. Pandhawa ringkih. Pandhawa tartentu Pandhawa sedih menawi ngertos kantane Semar dadi sadis kaya ngoten niku, tragis kematianipun Semar. Pandhawa sedih. Sedih kembanging wong lara, lara kembanging wong mati. Angel mijet wong ngranti, suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng para Pandhawa. Nggih, sampean kok jenius. Jenius. Kula S1. Oh, nggih. Nggih. Pripun anak Prabu? Kula sarujuk nggih pawon. Malah kedah kados mekaten kawontenanipun. Tulis samangke Pamandarya wonten timbalan dipun kepiyaken barisaning para Kurawa ning mengke riyen. Nek niki mengke nganti kelakon Semar dibeleh. Sirahe digawe monumen teng alun-alun Ngastina. Nek arep mateni Pandhawa pancen estu sedih kelangan Semar. Nggih. Ning Pandhawa isih duwe nata Ndarawati. Sisandene. Anak Prabu Kresna digule utawa disate. Malah kok aneh-aneh wae. Ora baen-baen kae Nalendra Titis Wisnu kae duwe kaca maesan. Aku duwe cermin pecah. Nek ming kaca wae aku duwe, iso tanggo ngaca, men sadar diri. Nek aku ki elek. Elek digelemi widodari arep wujude jaran. Hus. Sampeyan ki kaya apa? Pripun sarujuk mboten? Menawi badhe tamel srana nata Ndarawati menika kula nuwun sewu, nata Ndarawati menika mboten lair batos anggenipun ngayomi dumateng para Pandhawa. Berapa estu? Estu, kula menika saged maca batin. Kula menika gadah kamus penerjemah nata Ndarawati. Pun pokoke bab nata Ndarawati menika ajeng ngrepoti mang pasrahke kula. Oh, pun kula beleh. Sirahe kula damel tengkleng. Daging kula damel sate, arepa ireng, sinaosa ireng, cemani, mboten masalah. Oh, sing penting teng awak anget-anget. Kartomarma setuju? Sarujuk. Nah, rak ngono kuwi. Mugi kula tumbas ingkang kathah kaliyan rencang-rencang. Apa? Menapa kersa panjenengan? Oh, ya wis. Aja sing pahit-pahit. Mboten. Sing nglenes-nglenes wae rasane. Ih, sendika. Durna. Wonten timbalan. Paling samangke kepasang yudha katuju ing inu gandeng panjenengan paduka bapa depan turu gadhahi go pamrayogi ingkang saestu sae sanget panjenengan kula aturi supados sowan wonten negaring Mandura. Liripun kados pundi? Ngupati utawi nyuwun ngambil pusaka Kayanenggala lan Nalugara. Kula lamun matur niku resiko. Resiko menika menapa? Duh, apa ya bahasa Jawane apa ya resiko kuwi? Sampeyan ki gawe ukara kok ora iso ngartekke lho senengane ora. Resiko menika abot sanggane, tulak sarik. Nah, niku walate abot tumrap negara Ngastina. Wis ta diakal wae to. Kasil-kasil Semar dibeleh. Oh, nggih, siap. Nggih, kersanipun tos pundi? Nyuwun ngambil pusaka Kayanenggala kaliyan Nalugara. Nggih. Mboten kersanipun Koko Prabu Baladewa. Nggih, menawi ngaten kula nyuwun pamit matur pasilan dinten sak menika, anak Prabu. Sigra kang Baladewa wingal kacampa sanyong dali. Leret dadet wilating kata danyangkung mengun sang niti minjang sang aji micil ladi nyong dali wus terus dasra wilangga kaya buta singa mrekil pasti jangga dendanya mangambak baya menawi samangke katen kula nedya tata samapta ing gati sawe gaing diri badhe sawan mengersanipun anak Prabu Baladewa. Nggih ngatur satus pangestu panjenengan anak Prabu Jaka Pitra ingkang sanget
kula suwun. Ndherekaken Jengkar Paduka tindak Paduka mugi tansah manggih rahayu wilujeng. Hayu sing genter. Mugi tansah manggih setya rahayu leksana. Ndherekaken Jengkar Paduka. Nyuwun pamit karo anak Prabu Duryudana. Katos-atos sampun kados lari alit. Pamandarya wonten timbalane ngadhawuh menika kula sawang kathah kawula Ngastina sing katingal remen dherekaken tindhaipun Bawa Durna dujuge tansah geleme dewi kanjengipun selama kawula Ngastina tesih remen penggalihe sakploke Kakang Durna Pemantone Kakang Durna isih kalu mangan sega kula tesih tenang. Kula tesih tentrem menggalih kula. Yayi Prabu, wonten balan menapa dipun keparengaken kula matur marang Rasa Jengandika. Badhe paring dawuh menapa Kakang Prabu Karna, kula nuwun sewu. Tindhahipun Bapa Durna tumuju wonten negaring Mandura menika menapa mboten langkung sae. Menawi dipun dherekaken dening para Sata Kurawa kula mesakaken Bapa Durna gelik-gelik tindakan piyambak menawi dipun keparengaken kula nedya nganthi Kurawa satus sacaipun nedya kula kepiyakaken tumuju wonten negaring Mandura mriku langkung sae paman wonten timbalan kula suwun supados ngawat-awati lampahipun tindahipun Bapa Durna sendika ngestaken dawuh Dimas Kartomarma wonten balan Kadhe kaya srana kewajiban maneh budal kang padha siba ingsun nedya kundur kedaton nono ngestaken dawuh margyun pamit mantel wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma lan ngandya Sang Hyang Surya kinarya amadhangi lakumu anggonmu budalke saking kawula sak negara Gustina Dimas Kartomarma